Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Deswita Cinta Asmarani absen sedasa ingkang kelas 11 tunggal. Sugeng rawuh Bapak lan Ibu guru lan para rawuh ingkang kinasih, kula ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amarga kita saged kumpul kanthi sehat, dina iki kula badhe ngomong babagan bullying, yaiku tumindak ngina, nyenyumah utawa nyiksa liyane ingkang lingkungan sekolah, keluarga, lan masyarakat. Punika saged dampak negatif tumrap korban lan pelakune. Korban bullying kadang kula krasa isin, wedi lan kehilangan rasa percaya diri lan bisa ngalami gangguan mental kaya sedih utawa depresi. Bullying iku ora sepele lan bisa marai masalah jangka panjang. Kita perlu ngetrepake rasa empati, ngejak komunikasi antar siswa, lan gawe lingkungan positif. Kita kabeh lan kita kudu gawe budaya ngajeni lan tresna. Muga atur kula gadah manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.